ini londo. Wis ana telu. Ayo Gage, kelenteng selanjutnya memperkenalkan diri. Menika kelenteng biru saking tlatah endi ya? Cabean hijau. Kelenteng biru saking blue water. Oke. Next selanjutnya adalah oh sampun nggih. Wis pas yo. Aku durung. Ya Allah ya Robbi. Aduh, saya kenter setunggal. Nyuwun pangapunten menika. Lah iki kuning kok ya ra ketok. Kok ambune kaya ngene to iki? Iki ambu apa? Aku ilfil, yakin nek ngene iki. Ih. Nasibe nyong iki piye ya? Jadi di suatu senja ini para kelenteng ini yang pengen banget selak kawin ini lagi do tiktokan Landi pada tiktokan kemudian sementara itu kelenteng kuning tadi yang carry ya Allah lagi nyapu. Kelenteng. Ya ampun, budaku. Datang anak-anakku yang cantik. Bunda kita sugih Belegedu sudah datang penonton. Ini Barado yang sugihnya Belegedu. Kelenteng abang ayu nih. Ayo deh Bu nggih. Ayu. Oh, mae. Biasa. Ayo toh nggih kula nggih. Banget. Iki mbok iki nggih sambungku ra enak nyedak-nyedak. Anakku kok ana sing londot, ana sing India, ana sing Jawa ndelus ngene iki. Endi? Iki kok nggone reget kaya ngene ya? Mak. Iki nek klething kuning nang kene iki aku ora betah. Ambune lho. Suwe-suwe aku ora betah. Kuwi lagune Pak Jadi kuwi kaya ngono kuwi. Suwe-suwe aku wegah ngono. Kelenteng kuning. Kelenteng kuning. Apa mbok? Kepriwe ket mau ki kerjamu apa wae? Kayak setan yo Rika. Yang ini kesel. Yang acot. Dina ora. Mesti nek ngomong sama-sama pembina. Gandul ki apa? Pepaya makan kadang. Kowe lho sing mbok pikir gombal gandul wae. Resik-resik ya kowe. Nek ora tak kei segak kae gendenge dilapi. Mak aja cedak-cedak karo mak ambune kaya ngono kok sampean iki betah jare wong sugih gengsine gedhe. Ya daki anake sing ayu-ayu iki lho. Awas ya mbok. Yang ini lagi genteng Ayo sing resik brengosen lho kengko bojomu brengosen lho. Sing resik kae disaponi sebelah kono disaponi. Kae disaponi sik.
Bu. Jenengan ki tak presane kok mau kok mlebu metu kaya umbel wae iki jane golek ya apa? Iki lho, golek sing mau gabung dengan di pasar silang. Sri Kandi iki, lah aku ngertine ora Sri Kandi, ngertiku Sri Bagor. Ya ta? Nek Sri Kandi iki kan cilik. Nek Sri Bagor ki gede. Mergone kula kepengin dadi organisasi sing gede ngoten nggih Pak Eko nggih. Pak Eko pundi wau Pak Eko? Pak Eko monitor mboten nggih. Nah, mbok ya dikeploki nek apik iki dikeploki, ora gurdo meneng wae. Iki ndelok cimpleng, ora ndelok tinju. Nek ndelok tinju meneng wae ora apa-apa, nggih Pak. Keploki nek apik nggih. Nah. Pripun? Sabar. Oh, sareh. Nggih. Terus pripun Sri Kandine? Niku napa? Jos yang mau gabung di kandidat, sodako, sering selawatan, bintang segalanya lah. Jos ra iso disandingke. Kula ora kenal jenenge Sri Kandi. Ora ngerti. Ning Bang. Oh, iya mek ngono. Wi kaya wong dani napa? Napa? Kandi kok berarti kandi sing tak jak gabung ki lho. Oh, ngani aku ndak iki. Oh, ini lah. Sri Kandi. What is this Sri Kandi? Iki ra mudeng basa Londo. Sorry Sri Kandi. Seragamnya aja. Permen gitu, sugar. Sorry ini. Seragam kayak permen. Sing dimut iku emoh aku. Oh, Trak emoh. ngeten Mak. Jenengan nek golek Sri Kandi nika lho, teng ngisor longan nika lho. Teng ngisore kursine bapak-bapak karo mejane wae Sri Kandi nika. Ah, jenengan nggo kacamata pentase wingi latihan nggo kacamata. Saiki nggo kacamata. Ah, nika Sri Kandi ya. Iya benar. Ya. Monggo. Oh, iya, napa nduk? Sri Kandi ki, panganan apa sih kowe? Panganan kula kesoke lho. Ya, kepriman. Sri Kandi kuwi wong wadon apa wong lanang? Wong wadon sing jos. Perempuan wadon-wadonan iki kowe jadi-jadian. Ora wong wedok tenanan ora ganti lah. Oh, lah terus kepriman? Pokoke wong wedok sing jos iso ngiringi pemuda Pancasila bapak-bapak ku lho, ngerke ning ndi ngono lho. Bapak-bapak. Ya ora, Iku lawek balik kowe, mutuke bapak-bapak. ora pokoknya Sri Kandi itu yang wanita gitu. Melu lah ya. Melu alhamdulillah. Amin ya Rabbil iya. Amin keteng kuning telah itu. Jos dados Wis ben. ponas-ponas. Nek klenteng kuning melu Sri Kandi ya wis ben. Awake dhewe ora usah terobsesi ya cah ya. Adik-adikku manut karo Mbak Yuni. Lah iki dong. Mereka kuwi geneng mall. Dolan-dolan, blonjo-blonjo, tuku rok, tuku sepatu, manikur, pedikur nang nggone Ratu Ayu Putri Salon. Mbok Rondo, menika wonten sayembara boleh ndang disampaikan kepada putri-putrinya panjenengan niku. Ya wis ora apa-apa, ora dadi Sri Kandi ya ora apa-apa. Nyong melu, pokoke nyong melu Sri Kandi. Ora entuk. Ora entuk, kowe resik-resiknya iki blonjo tak kei 5 yuta tukokno ati 3 kilo karo anggur, karo jeruk. Iya 5 kilo wis ora wis kowe blonjo sik ya. Ora kowe blonjo sik. Wis padha ayu-ayu temen ya. Lelere be nganti kepleset e kowe. Mbok, nyong dandani, Mbok. Nyong dandani. Ayo tak dandani. Ayo.
Ya, pergilah kelenting bersaudara untuk masak, berdandan habis-habisan, mempercantik diri. Aku ya. Mempercantik diri karena diberitahu Mbok Rondo Dadapan untuk mengikuti sayembara ke ande-ande Lumuten dan Penonton. Terus ya. kosek to sedilu lah wulu mundi. Wuluku. Oh iya. Nah, Nganggo wulu. penonton tahu enggak kenapa saya naik ke panggung? Karena saya disuruh oleh Sri Kandi untuk menjadi Yuyu Mekangkang. Tapi rapopo. Aku ning dhuwur kene mbok menawa engko entuk sing bening-bening, sing mulus-mulus, sing putih-putih. Pokoke golek sing nyus. Sapa ngerti engko kon ngeterke Bali. Penonton. Pripun? Kelelak nggih pun ayu ta nggih? Sampun apa dereng Mas? Mas Alex. Kula ayu napa dereng? Jenengan seneng mesti kula ngangge abrit nggih. Nah, dikeploki lah ngoten niku. Niki kula jengung nggau-nggahi ande-ande lumuten. Jenengan sing presani ndongake nggih. Muga-muga kula kepilih dados bojone ande-ande lumuten. Ngaten nggih. OMG. Jero. My makeup nanti broken ini. Aduh. Aduh, piye? Aduh, gimana? Ya ampun. Jero banget. Piye iki engko iso tekan gone kaya ngene iki. Aku wedi nek meh nyabrangi piye. Yo ni. Ah. Ya lu. Kowe Ya lu. kowe ini meno ini kowe kan ini kowe Aku ulung jadi nen. Moh aku moh. aku tapi aku kok arep nglamar karo ande-ande lumuten ya. Ning kok sen eneng menungso kuwi to. Kang. Apa diajeng? Wah, edian suarane sangar. Aku sing jogo pali kene iki diajeng. Jenengan sapa? Lho, jebulno wis tekan kono to. Oh, sampun. Piye kuwi mau? Niki Ning mlangkai. pinggir kali etok-etoke. Oh, Lah, ngono. oke. Ning pinggir kali terus ana Kang Mas Yuyu Mekangkang. Oh iya. Monggo. Nggih. Aku tolong sabrana. Ora iso. Tak Loh. sabrangke diajeng. Iya. Asal ya iku Piye? Kang Mas njaluk opah. Diajeng kira sliramu mampu gelem apa ora? Diajeng. Niku mengke nek urusan opah jenengan ngubungi ketua panitia. Nggih to? Oh ya. Mengke nek ketua panitiane ora duwe duit, ngubungi ketuane MPC. Niku dadi urusane niku nggih. Kula sing penting disabrangke. Kula niku selak geblek tenan niku. Ajeng kepanggih kalih ande-ande lumuten. Wis ngene wae. Nggih. Upahe gampang. Pripun? Engko aku diparingi sun. Walah Tekan gampang. Alah nek Ayo. mriki kula mang sabrangke. Makan, ayo. Oke. Aku yo gelem nono. Aku opahe, aku opahe ya. Opahe. Ya, nak mok ya. Oh, ya. Yo. Ayo, tabrang ayo. Mr. Crab. Oh, yes. I want grocery for. Help me please. I am alone.
Sliramu ki ngomong apa to? Diajeng. Angel Norak. dicerna. Aku, Ege, yang cantik ini, Blackpink. Blackpink mau nyebrang ke sana. Ya, intine jaluk tulung karo Kakang. Kira-kira Iya. sliramu sanggup ora? Yes. Kyai opah karo Kakang Diajeng. Upahnya apa itu? Wis gampang Diajeng, engko tekan kono Kakang diambung ngono wae. Berangkat. Anji. Oke, ya, ayo. Mas Krep. Mas Piye Krep, Diajeng, piye? Rambutmu diwut-diwut. Neng aku pengen mbok terke. Ya Bisa Diajeng. ya? Senajan rambutnya Kakang diwut-diwut tapi hatine Aku tulung diterke rono ya Kang yo. yo Diajeng, tapi engko Kakang tetep bupai karo padha karo kanca-kancane ya Diajeng. Waduh, ora iso didiskon to. Ora iso Diajeng. Gelem ora kira-kira? Lah wis piye yo? Aku yo pengen melu sayembara iki Yo, nek gelem wis ayo melu aku nyabrang. Yo. Dene kaline jero temen nyong rateyeng tin. Sapa sing bisa ngeterna gudul ngana ya? Ki sapa ki wong kok ki wong apa yuyu oh Mr. Crab. Terus. Mr. Crab. Nyong ternak gudul ngana. Kepriwe? Blek-blek piye omong apa sing cetha? Ora gelem. Ora ya. ora mah dimek-mek kompletek dewek. Ayo, Hah? mangkat. Aja dimek. Gelem ora Diajeng? Ya. Mandena doh. Iku ya. Ayo nak gelem mburiku. Sementara itu, jauh di lubuk sana, di kediaman Pangeran Ande-Ande Lumuten, dengan gayanya yang sok keren, sedang menikmati sore hari yang sangat syahdu, sambil menikmati kopi tubruk dan mendoanya Mbak Anggi. Sebentar. Selamat datang kami ucapkan kepada Ibu Wakil Wali Kota Salatiga Ibu Nina Agustin. Izin Ibu untuk memulai acara, monggo. Ten sedang kopi dan mendoanya Mbak Anggi ya. Iya, dapat bonus nanti 10. Dalam angan-angannya, Ande-Ande Lumuten ini mudah-mudahan mendapatkan salah satu gadis di desa dan nantinya bisa untuk melanjutkan kehidupan dia untuk berumah tangga, sehingga dia inginnya adalah seorang gadis yang betul-betul masih gadis, bukan gadisnya orang lain. Kemudian yang mapan, ya toh, yang mapan dan siap berkorban untuk NKRI. Gitu. Makanya dia menyebar kurikulum vitae. Nah, inilah inilah gadis-gadis putra Mbok Rondo Dadapan. Monggo. Kang Mas Ande-Ande Lumuten.
Putri ande ande lumut Ana putri kang jauh-jauhi. putrine kang ayu rupane ayu rupane Sibu tepangaken dalem Klenteng Abang. Dalem sowan wonten mriki badhe ngunggah-unggahi putrane panjenengan ingkang asasilih ande-ande lumuten. Oh iya, Klenteng Abang ayune kaya ngene. Nggih, lak nggih pun cetar membahana to nggih. Oke, Jo. Jos nggih. Ande si ande lumut anakku lanang sing bagus ini keng aneh Klenteng Abang ngunggah-ngunggahi kono le. Dongake nggih penonton sedaya, kula ditampi kalih Kang Mas ande-ande lumuten. Aku iki ning panggung mendadak diundange kon dadi adekane ande-ande lumut. Ora mudeng blas. Golek pasangan sing sesuai dengan seleraku. Cocok. Sing seleraku sing gemati, sing pinter, sing cerdas, iso berbakti guna bagi bangsa dan negara. Ketoke masuk kriteriane iki. Cetha iki. Piye cah bagus? Tapi dudu kowe, Nduk. Ora setuju. Mak golek liyane, Mak. Oh iya. Niki mboten napa kula. Ora nduk Pak yo ngapura ya, sabar ya golek nduk ya. Penonton, ande-ande lumuten saiki katarak. Wong ayune kaya ngene. Kabeh malah ngendikane aku ki kaya India, ora ditampa. Sesuk dioperasike sik. Ya wis aku tak bali. Hah. Mbok, aku yo puklon, Mbok. Aku puklon lho, Mbok. Aku ayu. Wingi mek lomba, tak kenjamanan nomor 1 aku. Karepe Piye, melu. Mbok? Iya, aku mudeng kaya mau Klenteng Abang. Karepe piye? Melu piye gitu. Aku Pak Danya. Oh, Pak Danya. Pak Danya apa Pak Danya? Pak Danya. Oh, dia itu. Oh. Ande si ande lumut. Rene aja bagus, iki arep eneng Klenteng ijo sing arep lamar kono ngendang nggahi le tak bagus. Iya, Mbok. Sedika, Mbok. Pundi, Mbok? Iki Menika, Mbok. Mbake tiyang pundi? Pokoknya yang kokno. Lah ngomong iki dan aku ora iso ngomong. Aku tak tolak, Mak. Ora gelem aku. Ora apa-apa. Ora ngomong. Aku kembali ya. Golek liyane. Mak. Wonten tingale ora iso. Tak kedua. Ya mau tinggal. Mak. Ya wes tak golek kene ya, nek ndok kene ya wes. Excuse me, Mami. Kenalkan, saya Kelenting Beautiful kan? Cantik. Ayo pinter singing, dancing, mancing uang tapi. Mami, I want marry me. Mr. Ande lumut, Mami. Please help me, Mami. Mami nggak nyesel deh kalau mancing Kelenting. Oke, tak sampaikan anakku lanang sik ya. Ande si ande lumut. Anakku lanang sing pinter dhewe iki lek
Nggih, Mbok. Niki sinten melih, Mbok? Tak seleksine sik, Mbok. Banting kuning, tapi suka menjadi Blackpink. Aduh, iki wong Jawa kok londo-londonan. Pam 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 pam. Aduh, iki uraan iki, Mak. Pam pam pam. Emoh aku. Pam ngono ya. Bentuke kok ngene aku yo Pam, pam, tengsin to, pam, Mak. pam, pam. Mau, Mak, aku tolak. Golek liyane, Mak. Boleh Napa, langsung, Mak? Mam? Mungkin kacamatanya itu tebel kali ya dia ya. Iya, iya. Lihatnya sampai cantiknya kayak gini, full. Ih, Apa-apa. Kanjeng Mami. Cahayu lah. Kanjeng Mami. Kula ya pengen unggah-unggahi andi-andi lumutan. Nek angsal kula to Mami. Dijamin kempling. Sing penting apane kuwi? Sak kabeh pokoke. Pinter masak. Pinter masak. Setunggal malih Kanjeng Mami, pinter mana? Nggih, Kanjeng Mami, pikantuk kawula mboten nyesel kok, mboten Aku ya jane getun. cocok anakku itu ayo. Ngaten. Diande iki piye iki, Mbak? Tolak apa, Mbak? Nggih, Mas, dipun dawuh kula. Menika sinten melih, Mak? Kanjeng Mami, tulung to Kanjeng Mami. Keteng biru. Mbake orang mana? Blue water. Sini. Waduh, Ya. sepatune kok ngene klemak-klemak kok ngene. Mau aku golek liyane, Mak. Sesuai dengan selera aku, Mak. Nyesel lho. Wis, Mak, ganti, Mak. Piye aja nyesel ora do gelem kabeh piye cahayu-ayune kok ngene ya wis. Nggih mboten napa-napa, Mbok. Kula lila, kula ikhlas. Kula ditolak ande-ande lumut kelar golek pengusaha. Nika lho sing pinarak pengusaha akeh. Ora usah kuwatir. Ayo adikku do bali sik. Ayo Hei. laporan karo mbok sik. Iki ditolak tenan iki karo ande-ande lumut anak-anakku iki. Apa kalian serikan di PP? Tak tega meneh apa kalian serikan di PP? Sokli. Oh, Aku ora ngerti. ora ngerti sik kan iki apa. Sik kan iki apa? Ngertiku Sri Bagor. Nek Kandi kan cilik, nek Bagor gede. Sri Bagor ki organisasi yang besar ngono lho karepku kuwi. Tok tolak ora apa-apa, wis ora usah kuwatir. Ayo. Wis rasah do bingung nek ngene iki anak ayu-ayu kok ya ditolak kabeh. Mbok, aku melu enggak ya, Mbok. Kowe ra semaput, Mbok, ning nggon Mas semaput. Klenteng kuning, Nah, kuning. semaput. Lah wong senayu kinyis-kinyis kaya ngene wis ditolak kok pede men. Awakmu metu melu nglamar lho. Lah ya. Mbak, Apa? jenengan ibuke ande-ande lumut ya? Iya cahayu. Aku meh nganu kuwi Biasa lamar. dadi elek ngene iki piye iki? Hah? Loh, Mbak, iki ande-ande lumut. Kok siki ireng temen yo. Dening sih biyen ganu jare jenenge Esok. Iki sapa ki? Ande-ande lumut apa? Oh kiye, Mbak? Malih Lumutan. ya. Bosong dening ya. Oh, tapi ra apa-apa lah ceritane bae nyong kudu nglamar Mbak ya. Kiye, Mbak? Nyonge meh unggah-unggahi si ande-ande lumut. Ora apa-apa aku seneng wae. Sing penting dhek seneng wis ngono wae. Nah. Ayem. Oke, yang ini ngomong ya, Iya. Kang Mas ande-ande lumut. Saya mau mengajukan kurikulum vitae, ya. Saya sebagai perempuan tidak hanya bisa masak, melumah, mangan turu kowe. Tapi nyong iki saya ingin berbakti kepada nusa dan bangsa.
menjamin penegakan hukum itu bermartabat. Bermartabat. Keadilannya progresif, responsif. Aku terlibat di dalamnya. Gini-gini kuliah loh Mas Andi. Tui. Lah, kepriwe? Kie, nyongi sejatine ya. Nyongi ki sejatine. Berubah. Nyongi kie Sri Kandi. Bok ceklana disit. Oh iya, nyongi Sri Kandi. Rikara percaya kie ya. Nah, Akhirnya kleting kuning. priwe? Lah iki mak sesuai dengan selera aku sing tak golek sing kok ngene iki mak. Sing pinter, cerdas. Ya berguna ge kabeh. Domone ge aku dhewe to mak. Mak aku mak gelem. Oh ya alhamdulillah nek wis ana mbok gelemi seneng tenan, ora nolak meneh. Iya mak, serius mak. Ya wis, wis kono salamane apik-apik wae. Yuk wes, ayo mek. Akhirnya ande-ande lumutan menemukan pujaan hatinya, yaitu kleting kuning alias Sri Kandi pemuda Pancasila.